Kapal keruk. Kapal keruk padha sengkut nyambut gawe. Awan bengi ora ana mendeke. Ngeruki lemah kali dicerungi. Ngeruki lemah sawah sing ketrajang proyek ngurusake kali. Kaline kali ula minggah-minggo. Saben rendeng banyu kebek mencep-mencep. Tangkis pedhot nekake banjir tekan dindi. Kapal keruk gruduk-gruduk, ngeruk-ngeruk, ngumpuk-ngumpuk, nampis-nampis nggawe tangkis sing ora kabi sing ora mbebayani. Sing kali pating krubyuk, sing sawah pating blontang, neraki galeng, neraki dalan. Sing brokati wet-wet gede pinggir kali pating kledak, pating pleduk tanpa miris. Kabeh campur baur karo suarane truk-truk sing pating glereng ngemoti lemah. Sedina-dina kaire ngebesik angin, ndadekake lemah-lemah awu padha mabur mumbul-mumbul dadi bleduk. Neraki mripat-mripat sing menteleng jingleng tanda nggrayange kapal keruk grunuk-grunuk nesa muka. Gembruduk dadine, sedelo-delo kimbalan tekane angin gede. Bola-bali lemah-lemah awu miber pating kleper, sumebar tekan ngendi-ngendi. Barengi ambiari cerita sing werna-werna sedalan-dalan sapiturute kali ula. Wiwit saka Kedung Kebo, Mojo Dhuwur, Sumur Pandan, Kedung Cangkring nganti Jalatundha. Siji papan siji maneh ceritane. Kabeh padha katut, mabur mumbul-mumbul, miber kleper-kleper sauruting dalan sing dipecaki menungso sing darbe suku. Wektu wiwit proyek pisanan, wong-wong sak desa Kedung Kebo padha rame-rame sedekah paring kurmat. Weneh pangabekti lan kaos sasran marang Mbah Bodanu sing bau kersa gedung dalah ketentremane desa serta sing mangku sekabehaning warga nyedakake ing becik ngadohake sembarang ala. Plung. Kabeh padha nyekseni ndas Kebo telu plus ilang dicaplok Mbah Bodanu. Kabeh disrana nyuwun palilahe supaya kaline oleh didandani, dibangun, dilurusake, ora ana sing nyisa. Cetha yen mengkono bakal lumaku rancak. Tanpa ana sing gandoli, tanpa ana sing ridu, nyarusiku, lan sapiturute kabeh padha nyekseni. Kapal keruk oleh palilah, kapal keruk oleh berkah. Gradak-gradak sedina sewengi tatas tanpa tilas. Mbah Bodanu ora jail ora metakil. Ora nganti parek esok, kapal keruk wis padha pating jlangrak ngendoni otote. Biar padang kapal keruk padha bali ngambali laku wingi. Ngeruki lemah kali, jembarake sing katon ciut, njerokake sing katon cetek, ngurusake sing menggak-menggok. Lemah-lemah garing sing padha keterak truk-truk sing pating kliwer ngangkoti lemah. Padha mabur mumbul-mumbul nyepoki mripate bocah cilik-cilik sing andher dulu tanda gawene kapal keruk. Sengkut banget sedina wae kali ula sing kepenar ing kulone desa Mojo Dhuwur wis kelaksanan dadi ramping. Wengi iku kapal keruk bali pating jlangrak. Sing lakokake padha antri bayaran. Padha muleh wene kado anak bojone. Isuke lagi padha bali maneh. Padha pating bleges anggone arep nglakokake kapal keruk padha kadek. Ketungko aloke para warga desa sing padha teka ing papan proyek. Gede cilik tuwa enom padha pating glirah aweh pelaporan. Jim Soleman ngamuk. Jim Soleman bingung goleki anake. Anake Jim Soleman katut kegawa kapal keruk. Suara-suara padha ora karuan sangkene. Desa Mojo Dhuwur geger. Digawe geger Jim Soleman sing bau kersa desa.
Sopir sing dik wingi dikagetake ndas kebo sing kemampul ing banyu iku. Nakoni bocah-bocah nom sing padha teka ing pinggir kali. "Kowe dikandani apa karo Jim Soleman? Kabeh arep tak ganggu, ngono saure Gondo." "Lah kowe ditakoni apa?" Cekak wae wangsulane Sarban. "Balekno anakku." "Terus kowe ditakoni apa?" Dira nglendeh wae saure. "Aku ditakoni, malah takon kok." Cepet wae sopir iku nyambungi. "Mbok takoni apa? Anakmu jenenge sapa? Lah kok jarene jenenge krunguku Lumatu ngono i?" "Lumatu," grinenge sopir karo mlenggong. Bareng weruh Dira ngobahake tangan. Sopir iki lagi nyambungi. "Wah, tepak kuwi sak kope 3, 5, 7." Celatune sopir iku karo guyu ngeklek mencolot ing dhuwure kapal keruke. Banjur njrental dilakokake, grunuk-grunuk ing jero kali, jledak-jleduk mbrokati lemah-lemah padas pinggir kali. Kabeh padha makarya, gradak-gradak neraki barongan sing ketrajang. Kali ula sing kepenar ing wetane desa Sumur Pandan wis tekan keceling-keceling kenceng deng. Kapal keruk ngumpuk-ngumpuk lemah, ditapis-tapis jadi tangkis. Diseret mrono, diseret mrene, diratakake. Sawah-sawah lor wetan desa keterjang. Sing ana kulon kali saya jembar, sing wetan kali padha kalong. Ana sing ngiso kari pojokan-pojokan, glewang kali ula malih ngisih ngetan. Lakune kapal keruk rada redet-redet. Sedina-dina gempuri nduduki lemah sawah. Desa Kedung Cangkring dikeruk didadekake kali anyar. Sawah-sawah padha kalong, malah ana sing kepero ilang babar pisan. Kabeh ketrajang. Warga desa padha pating plenggong meruhi sawahe dadi kali. Kabeh padha nglegowo, nglelakake kabeh kanggo keperluane wong akeh. Kali dilurusake kanggo nyegah banjir sing saben rendeng teka tanpa diundang. Wit cangkring sing dadi punjere wong sak desa Kedung Cangkring, sing manggon ing pojoke desa, mepet pinggir kali. Dina iki kudu keterjang kapal keruk. Dina-dina warga desa padha memelasi nasibe wit cangkring sing kari siji-sijine. Sing mentaun-taun ngemban lakune wong-wong Kedung Cangkring. Surup cendhek ala repet-repet. Peteng kapal keruk wis ngadhep ing ngarepe wit cangkring. Nyoroti wit cangkring sing katon meger-meger anggrembyong madangi warga desa sing padha memelas-melasi nasibe wit cangkring sing uripe kari sakeblasan. Duk duk duk. Suarane kapal keruk ngeruki lemah ing sakupenge wit cangkring sing kari nengkir. Duk duk duk. Wit cangkring wis dadi pangane kapal keruk sing saya genjar keder-keder ing pojoke desa Kedung Cangkring. Duk duk duk. Wit cangkring isih tetep teger nganter durung gelem rubuh nuruti karepe kapal keruk sing grudak-gruduk ndasa muka ngamuk. "Wedan, pendengker ae angel sadu bilah," grenengi sopir. Kahanan sakiwa tengene peteng dedet. Mung ing sentere wit cangkring sing kesorotan lampune kapal keruk sing katon padhang. Sopir iku linguk nengen. Dulu kahanan, golek papan sing kepenak, amriye wit cangkring iku bisa dirubuhake. Angin sumilir teko nyepoki awake merinding dadine. "He, mrene yo," sopir iku celuk-celuk kancane. "He," bungoke luwih swara. Sing teko ora mung kanca-kancane, wong sak pojok desa padha melu teko. "Syukur, salahe nerak nrajang-nrajang." Selatune sura pini sepuh pojok desa. "Ya mesti ae, Mbah Gopo lho, ora ngolehi," saute Dul Kamit. Wong sak pojok desa padha teka, padha ander, padha alok-alok, padha bengok-bengok weneh panuding, weneh pangeling,
Suarane rame-rame, suarane ning kebungkem grenenge kapal keruk telu sing ngubeng kinter-kinter ngiteri wit cangkring. Mledingi guneme Mbah Suro, nyiwi-nyiwi Dul Kamit, nyiwi-nyiwi wong sak desa. Bruak. Tempuke keruk telu ing sangisore wit cangkring. Wit cangkring wis ilang punjere. Oyot-oyot wis kepedhot. Kapal keruk telu mundur ngadohi wit cangkring sing dilangkah arep ambyuk iku. Wedan. Sopir telu celatuhe bebarengan. Gedhe-gedhe judeg ngrekadya wit cangkring sing wis dengkling ilang punjere, ilang oyote ning isih tetep ngadeg jejer. Ajer marang wong sak desa. Mesin padha dipateni. Sopir sing wiwit pisanan dijudukake wit cangkring mau mudhun nyedhaki warga desa sing padha ngrembuyung. Pating kerlip rokokan kemedul ing pojoke desa. Mas, wis aja diterusake, bilai. Tembunge Mbah Suro ngedisiki rembug. Yo wis to yen ora kena tak elingake, sambunge sakwise guneme sopir sing kenceng kaya kapal keruke iku. Kari mangsa bodho saute Dul Kamit sadurunge kabeh padha ambyar bali dhewe-dhewe. Kapal keruk wiwit sengkut nyengkuti gawe nggagai wit cangkring pojok desa. Wit cangkring wis ora ngedangi, ora mendengkleng, ambruk nuruti karepe kapal keruk. Bruak. Suarane kabakan, suarane sambate manungsa. Waduh. Nyalawidi wit cangkring rupa kaya mencolot. Nyoloti awake Gimo. Sopir keruk sing enak-enak lenguk-lenguk. Aduh, sambate memelas. Dadi rame kaya padha teko rame. Padha ngrempuyung nulungi Gimo sing mengkis-mengkis getih dliweran saka sirahe dadane sikile. Rame banget barengi tekane truk sing kepatah ngangkut Gimo lep. Teko tengah dalan Gimo mencati, ilang mengkis-mengkis, ilang ambekane lep. Koncatan nyawane. Awane kapal keruk tintrim ora ana sing nyuara. Gedung cangkring dadi cerita. Sadalan-dalan kaya ontran-ontran Mbah Goplo. Wis oleh sasaran Gimo, sopir kapal keruk dadi korban. Dadi pangan, kesambet wit cangkring, kejiret lawe wenang. Gimo nyantosani Kaliwula, jenenge mlebu kintir banyu. Sak wektu-wektu dadi celatu, sedalan-dalan dadi caturan. Kapal keruk seminggu lenguk-lenguk ing jero kali, ngrumati lan wenehi pandonga lakune Gimo menyang alam kelagenan. Kapal keruk saya sengkut nyambut gawe, nyengkuti ayahane sing seminggu katut lakune Gimo. Gruduk-gruduk pating glereng ngebaki kali kulone desa Jaletunda. Kaliwula kulon kidule Jaletunda wis dadi kenceng deng kencling-kencling tangise ing awan iku. Sore wis ngancik, kulone desa Jaletunda kaya geger-gegero, kaya perang-perango. Kabeh warga padha sebaya marang Mbok Rondo Ngatirah sing omahe bakal dadi ing tengahe kali. Mendek, edan, uedan, suarane bocah nom-noman desa Jaletunda rame ing lokasi proyek kapal keruk. Sawise pelaporane lan panemune ora ditampa, kami tuwa Ngatijan adine Mbok Rondo Ngatirah sing saiki sugih mbrahewu tur dadi pandangane wong sapendukuhan pisan. Kabeh padha melasi nasibe Rondo Ngatirah. Omah lemah ya mung iku ditrajang kali. Yen aku pindah neng kami tuwa ya ora kira oleh. Tewas jadi reget gedibal wae. Yen omah kudu tak pindah, ya menyang endi? Kandhane Mbok Rondo Ngatirah. Awan mau marang bocah nom-noman sing padha teka lan nyekseni kapal-kapal keruk sing katon nyeder omahe. Keprungu pamelase Mbok Ngatirah, awan mau padha tukul kawenane.
Balangi kapal keruk sing tetep nyusruk-nyusruk iku. Hei, iki dudu urusanmu. Urusane wong gede pengen dikrengkeng po piye? Selatune kami tuwa ngatijan sing weruh ana mburine bocah-bocah. Kaya ora kurang akal, bubar ambyar saka pinggir kali. Bocah-bocah nom-noman mau padha golek inceran anyar. Omahe kami tuwa dadi pangincere. Genteng dibalangi, kerikil-kerikil kemletok ing dhuwur omah. Bebarengan swara bengok ora karu-karuan. Kami tuwa ngatijan klentang-klentreng mulai saka pinggir kali. Gupuh gedandapan. Guneme wis ora digatekake bocah nom-noman. Glantral sepeda motorke dicanda. Gerinding lapor menyang kantor polisi. Kantor polisi, kantor sepi. Kami tuwa ngatijan dikagetake sebagian nom-noman desane sing wis ana ing kantor polisi. Polisi sing dilapori bocah nom-noman lan uga kami tuwa ngatijan lereh wae wangsulane. Kabeh wis beres, wis ditangani. Ora usah geger, iki lho koran wacanen. Koran padha dipentelengi sedhela. Banjur padha ambyar bali dhewe-dhewe ing sedalan-dalan. Bocah nom-noman desa Jalatundha mau padha wema-werma slatuane. Kabeh padha nyupatani camate sing jarene camate keparat, camat murka diningrat, camat kapal keruk lan sapiturute. Ana maneh sing takon yen kapal keruk wis dipadani camat, apa kapal keruk apa kudu bisa madani camat? Tekane ing desane wis dianti kanca-kancane sing isih padha andher ing ngarepe omahe kami tuwa ngatijan. Gembruduk dadine rame. Kabeh padha mlayu nuju papan kapal keruk. Koran siji diendhek-endheng, diacung-acungke, ditudhukake kepala proyek. Kapal keruk kudu mendek, kapal keruk kudu mendek. Suarane sedalan-dalan. Koran diacungake marang kepala proyek sing nyedak ing satengahe keramean kuwi. Wah, gara-gara iki grenenge oe mendek. Pambongoke marang anak buwahe sing sedhela wae kapal keruk wis katon padha mendek, padha pating jlangrak, lenguk-lenguk, ilang pasuryane, ilang gawene.